iki ana dewa malang kadhak maragake sajarwa kuwi dewa saka ngendi lan sapa bebisikmu Bulu Ulun Jawata saka Kagiwangan Kaindran Bathara Indra ya Bathara Surapati kowe wadya bala saka ngendi saking Tunjung Lautan kesete semban kula Prabu Lingga Garda samangke kula dipun perintah supados nyuwun wangsulipun carun widodari nenggipun Candrarini menawi boten dipun paringaken Kagiwangan badhe kula dadosaken Karang Jingga blangap-blangap paton ngucap yen ra kena dikandhani kanthi becik lan kanthi apik bergudul saka karepmu dhewe kelakon dadi intiping traka jahanam kula mboten wedi denga sing dadi kwandha gateng gateng wah anda oh oh awas oh apa carike para dewa para penyarian praminggat ilang nyawamu ayo denga sing dadi kwandha oh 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 wah oh hey oh hey Ratu Gustimu duwe garwa sing awujud widodari oh ngaten ya lajeng benjang menapa tumurunipun Dewi Candrarini Palakrama kalian sesembahan kula ngentenana wanci ingkang pratitis eling-elingen yen perlu tulisen besok Bathari Candrarini bakal tedhak ana ing prajamu Palakrama kelawan Ratu Gustimu lamun ta tumeka titi mangsa dinane Selasa kliwat sasine Jumadi lawas nun Selasa kliwat sasine Jumadi lawas mboten enten Selasa kliwat kali Jumadi lawas yen dewa kepareng paring dawuh ora ana barang sing mukal mudhen jengayakane ngrat tengrat kotomo mangku manugrahen lan siswanto sakutra tang Usminoyo Pangmus Minoyo
sekaring bawana langgeng. Nuwun sewu Kakang Gunaresi Narada ngaturaken kawilujengan rawuh ndika wonten ing dalu bali laras marcu kundha maneh Kahyangan Suralaya. Walakala inggih Adi Guru. Awit saking pepayung Paduka Adi Pramesti wilujeng mboten wonten alangan setunggal menapa anggen kula seba salam taklim kula katur dumateng Paduka Adi Pramesti. Mun inggih Kakang Narada sampun kula tampi. Kalilan kula cumadong dawuh kados pundi kabul kawusananipun nalika semanten jengandika Kakang Narada kula utus matedhak wonten ing negari Cepaka Mulya amboyongi Dewi Candrarini mongko dados jangkeping Hapsari. Lah nuwun sewu Adi Guru ingkang sowan wonten ngarsa Paduka menika nenggih sekaring kedaton Cepaka Mulya pun Candrarini. Nduk Candrarini margake sungkema marang tetungguling para Jawata. Kula inggih nuwun sewu Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu kunjuk sahandhap padha Paduka Sanghyang Jagat Pratingkah. Iya Candrarini wis ndak tampa gawe bombong ing rasa. Pangestu nuwun bae tumrap lawan jeneng kita. Nuwun inggih kula walan anggen pamundi mugi andadosaken jimat. Adi Guru wonten dawuh gandeng ripalungguhan samangke calon widodari sampun sumewa wonten ngarsa Paduka lan supados prahara ingkang nimbrung wonten Suralaya enggal sirna prayogi Candrarini menika enggal kawisuda kemawon minangka widodari supados gara-gara ing Suralaya menika enggal sirep Adi. Dewa-dewa sukata marang kang soreng perang ngudani arum lentanu ngawiyat Narada ngepalani Jawata Sukamala sulaing wiraseksa sulaing wiraseksa Kalanggana Klara Pandamowen Saratinon lerga konang surem sorote tanpa abjang ulun waspadakake Bathara Indra ingkang sumewa ana ngarsa ulun ana parigawe apa he Surapati. Aduh ulun sewu lepatah dawadana dene kula cumampaka suwan tanpa piniji ngaturaken kedrawasan bilih ripalungguhan samangke ing madyaning repat kepanasan wonten wadya bala saking tunjung lautan ingkang pinandhigan dening Sang Senopati Yaksa Dahuru ingkang semunipun sumbar mangwuh boten badhe wangsul dumateng Marcapada menawi boten saged amboyongi dumateng calon widodari nenggihipun Dewi Candrarini kinarya jatuh kramanipun Narendra ing tunjung lautan nenggih Prabu Lingga Garda Wasana Purbawasisa kula aturaken dumateng Paduka Pukulun.
yen pancen kaya mengkono tegese buta marang tata kuwi ngemping lara ginjah pati. Indra wonten dawuh. Siagakna para wadya bala Durandara. Undurna denawa ingkang barang amuk yen pancen ora kena dipringgake kanthi becik. Siksanen cemplungna madyaning kawah Candra Drupa. Kula ngestaken dawuh. Wonten ingkang sumusul wonten kahyangan utusanipun Prabu Lingga Garda saking Tunjung Lautan ingkang nedya amboyongi calon Hapsari. Nduk Candrarini wonten kula marga kiri palungguhan iki sing jujur sing blaka suta wae. Apa jeneng kita wis ana gandeng asmara sambung tresna lawan Prabu Lingga Garda? Mboten kukulun. Nanging nalika semanten Prabu Lingga Garda menika nglamar dumateng kula, parantine Kanjeng Rama Prabu dereng kepareng paring wangsulan. Satemah minggah kahyangan ngamuk punggung menika kula babar pisan mboten ngertos. Nanging tenan wirana sambung rasa kelawan Prabu Lingga Garda. Mboten wonten. Lah syukur. Lah sak menika kados pundi Adi? Kakang Narada kula aturi nyuwanaken jawata ing arga dumilah Sang Hyang Yamadipati kinen ngadhep wonten ngarsa ulun. Nggih, ngestaken dawuh Adi. Yamadipati wonten dawuh pripalungguhan iki kahyangan geger merga ana wadyabala saka Tunjung Lautan ingkang bakal amboyongi calon widodari. Mula kang mangkono kanggo ngreksa marang katentreman pripalungguhan iki calon Hapsari Dewi Candrarini maragake enggal kantinen sesingitan ana kahyanganmu ya kuwi arga dumilah. Yen tetela kados mekaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh keparingipun kula wangsul benjang menapa ripalungguhan iki uga kantinen si Candrarini. Nggih ngestakaken dawuh Nduk Candrarini ayo melu aku ning kahyangan arga dumilah Nduk. Kula kok bingung tadi ingkang mangkersakaken menika kados pundi nimbali dumateng Yamadipati amboyongi Candrarini dhateng kahyanganipun arga dumilah. Mongko arga dumilah menika saking mriki radi tebih latase kathah to kahyangan ingkang caket kalian mriki wonten kahyangan Kaendran
Kahyanganipun Bathara Indra wonten kahyangan cakra kembang kahyanganipun Bathara Kamajaya. King menapa kok Candrarini dipun titipaken mapan wonten ing Arga Dumilah? Kula cumadung dawuh. Kakang Narada, pripun? Karana Yamadipati menika peranganipun dewa ingkang wujudipun menika nggegilani. Nun Yamadipati menika peranganipun dewa ingkang wujudipun nggegilani. Lah gandeng cenengipun kalian Candrarini menapa? Nuwun sewu. Dipun agem piyambak kemawon. Menawi Candrarini kula papanaken wonten ing Arga Dumilah tartamtu kemawon muka Candrarini menika gandrung utawi nandukaken rasa tresna kalian Yamadipati. Kula saya bingung nglereke pangandikane kados pundi? Sanggit rungsit ingkang dipun tindakaken Adi Guru menika kados pundi? Kok si Candrarini disingetake wonten ing Arga Dumilah merga Yamadipati iki dewa sing dapure kaya barongan ngoten. Pripun niki? Ngapunten dipun agem piyambak kemawon sampun ngantos para dewa sami pirsa. Pripun? Candrarini kula inggahaken wonten kahyangan minangka calon widodari niku yektosipun nomor 17. Lah terus ingkang wigati Candrarini kula papanaken wonten Suralaya gandeng lare menika sulistya ing warni ayu kliwat ukur mila Candrarini badhe kula pek bojo kakang badhe paduka palakrama. Inggih. Mang pirsani Candrarini menika sak putu jenengan. Putu malah eco kakang. Walah kalah iki kaya ngene iki piye? Jebul ana urang sak wali ing watu jebule ora. Nanging menika bab wadi sampun ngantos para dewa pirsa iki kakang. Wah nggih walah kalah. Jebul kaya ngoten. Nggih, monggo lah. Samangke kula kados pundi niki? Mang jampangi para Jawata ingkang ngunduraken mengsah. Mangke asilipun kados pundi kula aturi matur dumateng ulun. Nggih, ngetaken dawuh kaliyan kula pamit aku. Wurahan ngaraning ngacurek komakuru bangsa tetekaya bu panjriten ora ngesti perkata ingkang tuwajak lelayu
sepe kuasa kita lagi wae aku ngambah alun-aluning para dewa ing repat kepanasan iki ana dewa malang kadhak maragake sajarwa dewa saka kendilan sapa bebisikmu bulu ulun jawata saka kahiwangan Paindran Bathara Indra ya Bathara Surapati kowe wadya bala saka ngendi saking tunjul lautan kesepe sembahan kula Prabu Lingga Garda samangke kula dipun perintah supados nyuwun mangsalipun calon widodari nenggipun Candrini menawi boten dipun paringaken kahiwangan badhe kula dadosaken Karang Jingga langap-langap patung ngucap yen ra kena dikandhani kanthi becik lan kanthi apik bergudul saka karepmu dhewe nglakon dadi intiping traka jahanam aku lho mboten wedi denga sing dadi kwandha gateng jati
Apa iki? Carike para dewa Bathara penyarian. Praminggat ilang nyawamu. Ayo dengo sing dadi kondo. Oh. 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 Ah. Oh. Hey. Oh. Hey. Apa nae Bathara Tantra ora minggat ilang nyawamu. Apa? Hah? Wah. Wah. Hop. Wah. Oh. Oh. Wah. Wait. Wah.
Pati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Sawana Bana Maratana Ladal Sayuta Mara sakethe wuri sampyan kaya wong dala rebuten kaya menjangan mati ora-orane yen yaksa dahuru tinggal glanggang colong mlayu li dewa sing aku prawira tandingana senopati saking Tunjung Lautan yaksa dahuru dewa sapa kami tuaning para dewa saka Kahyangan Sidik pangudal-udal ulun Bathara Narada ana apa Bathara Narada ripalungguhan iki ngene jeneng kita aja seling surup aja klera-kleru anane dewa kuwi mboyong calon widodari ya kuwi Candrarini mangka dadi Hapsari ing Suralaya yektine kanggo srana mulyake ya kuwi ratu Gustimu Prabu sapa Lingga Garda lah Prabu Lingga Garda kok ngaten nalaripun kados pundi wis kinodrat dening jagat lamun ta Candrarini iki pancen jodhone Prabu Lingga Garda yen kowe ngamuk ana Suralaya ini tegese kleru yen pancen Dewi Candrarini menika jodhonipun Gusti kula kalilan ripalungguhan samangke Dewi Candrarini kula boyong mangsul dhateng Tunjung Lautan wektune ora dina iki men kudu ngenteni titi mangsa ingkang prayoga men Candrarini dadi widodari dhisik yen wis dadi widodari dipalakrama karo Ratu Gustimu wis trep Ratu Gustimu duwe garwa sing awujud widodari oh ngaten ya lajeng benjang menapa tumurunipun Dewi Candrarini palakrama kalian sesembahan kula ngentenana wanci ingkang pratitis eling-elingen yang perlu tulisen besok Bathari Candrarini bakal tedhak oning prajamu palakrama kelawan Ratu Gustimu lamun ta tumeka titi mangsa dinane Selasa kliwat sasine Jumadi lawas nun Selasa kliwat sasine Jumadi lawas mboten enten Selasa kliwat kali Jumadi lawas yen dewa kepareng paring dawuh ora ana barang sing mukal mudhen mula kandhanana Ratu Gustimu ken sabar luwih dhisik mengko bakale tumurun saka Kahyangan ya kuwi widodari Dewi Candrarini tedhak marang prajamu palakrama kelawan Ratu Gustimu dandane cara India wah ketok udele no nemen udele ketok edhok pisan aja diganggu aja disusu-susu sing jenenge Candrarini mergo lagi pepaes lagi lukis ingkang dadi tutuke nggih tutuk mas samangke kowe mulya Baliyo matura karo Ratu Gustimu yen kowe ra mudeng memper yen Ratu Gustimu Prabu Lingga Garda mesti ngerti karo karepe dewa Patri kumulung mang rempak ing wadya makiri reh ronanggono kawe gelar Selasa kliwat Jumadi lawas ya nggih ora liwat ngestoke dawuh daya-daya aku nyuwun pamit ya sing ati-ati ya yaksa
pamoring suksma sinoksmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kabu pambukaning warana Adikku punapi Kakang Narada Nadyanto kula kasembadan ngunduraken yaksa dahuru sakwadya balanipun mawi sanggit rungsit reka daya lan rekayasa ning kula pitados menawi ngantos ratu saking Tunjung Lautan Prabu Linggagarda ngertos tartamtu badhe minggah kahiwangan ngamuk punggung Suratantaha kula saged ngukur ing atase senopatine wae kaprawirane kaya ngono mendah kaya apa kasektene ratu gustine. Lah bab menika kedadipun penggalih lho Di. Menawi sawanci-wanci Linggagarda minggah kahyangan tan wurunga kahiwangan badhe remuk. Kakang Narada, punapi Di? Kula sampun pikantuk gaiping Hyang Agung. Sampun cetha wangsit ingkang dipun paringaken dumateng kula. Kula kedah ngupaya jago wonten ing Marcapada. Jagonipun sinten? Mboten wonten sanes kejawi namung anak Anoman ingkang mijil jalu. Namung emanipun kula dereng mangertos pripalungguhan samangke Anoman menika gadah anak lanang ngapa mboten. Kakang Narada pirsa nggih. Kula ugi kesupen iki. Langka dipun pocapaken Hanuman niku duwe anak lanang napa mboten? Lah mila saking menika pripun? Malih nggih mang tumurun wonten Marcapada. Bengi iki gawe aku abonem malah. Mudan. Wirawiri ngalor ngidul padake larsa kula malah niku. Mboten sepisanji menika kula suwun Kakang Narada tumurun pedhak wonten ing Kendali Sada manggi kaliyan Anoman yen pancen Anoman anggadhahi yoga jaler kaboyong kemawon wonten kahiwangan mongko dados jagone dewa saniki nggih mbenjang sampun bubar Kakang. Oh nggih nyon pamit Adi Guru. Nggih Kakang. Sigra yen permana kanca-kanca sigra ngrakit nawang sesangka kaya mengkono loreke para pejabat kahiwangan Suralaya. Nadyanto saka njaba Bathara penyarian bisa nyurasa. Kahiwangan dadi goreh kaya mengkene yektine mung nuruti nafsune Bathara Guru. Anggone kedanan lawan calon widodari sing jenenge Candrawini.
satemah aku krungu saka kaduan lamun to bakal goleki anake Anoman ingkang mijil jalu. Ning tujune kok dewa do ora ngerti Anoman kuwi duwe anak lanang apa ora. Sing ngerti ya mung Bathara Penyarikan anggene omah-omah Anoman karo Sayem. Anak-anak lanang sing jenenge Purwaganti. Yen nganti bocah iki ora didelikke, konangan dewa digoneng kayangan tan wurunga dadi tumbal kanepsane para dewa ing atase dewa wae kalang kabut, apa meneh mung dapure anak Anoman tanding karo wong saka ing tunjung lautan. Anoman, Sayang Prabu, yen njaluk slamet anakmu delikno. Aku dewa-dewa kok do pengen tampil dewi-dewi. Bathara Guru pukulun Sang Hyang Girinata ya moh kalah anggene nuruti karo nepsune dewi. Bathara Penyarikan ya ngono. Mongko yen anak Anoman nganti didelikke tan wurunga bakale kahyangan remuk bubuk dadi rempot. Apa nduk anggep sing ngerti Anoman kuwi duwe anak lanang apa ora mung Penyarikan. Iki Bathara Kamajaya ya ngerti. Malah ripalungguhan iki bakal tak budidaya Purwaganti kudu munggah kayangan dadi jago. Nalika calon widodari Candrarini munggah kahyangan tak gatekake banjur tak gambar wujute kurang luwih kaya mengkene. Candrarini wis tak gambar. Dasare gambar iki wis tak tulisi. Mapan ana arga dumilah. Gambar iki bakal tak buang ana Kendali Sada. Men ditemu lawan anak Anoman sing jenenge Purwaganti. Dasare gambar iki wis tak sebul nganggo aji Asmarandama. Purwaganti weruh gambar iki yen ora edan kepayang banjur ngengkleng munggah kayangan pengin roh kaya apa. Bathara Penyarikan kowe kecilik.
abjalin kanggo madhep Bisonyo tengahwani putrane warok tuna seca kasmaran ring dene sukata adu suminten mbak elini jodohaka estani gusti jabdo rahasia gusti gusti pintu pintu ade dipati terus kita dan kebaya menambo telepat pamalas kula paduka sanghyang pengarikan ingkang tedhak wonten ing kendhali sabda kaliyan kula ngaturaken sembah pangabekti unjuk kula iya saya mrobo tak tampa gawe bapa rasa antak pangestu kumara gawe ditang-tangono Burawalan angin kula pundi mugian dadosaken jimat kaliyan kula cumadong dawuh wonten wigatos menapa manggi dumateng kula
tindak ngendi Sayem Prabawa inggih badhe dhateng Sabin ngintun dedaharan kagem para mong tani ingkang garung luku angolah Siti mila saking menika pukulun daya-daya kula nyuwun pamit mesakaken para mong tani menawi ngantos mboten enggal kula caosi dedaharan mila saking menika kose aku ki ana wigati kelawan kowe nanging Sarudi nulu menika wonten ing tengah margi tur dasaripun sepo sepi samun ingkang wonten namung paduka kaliyan kula yen piyayi kakung karo wong wadon niku jagongan tanpa ana liyane niku mangke mbebayani ndak malah dados fitnah kosek to aja duwe panggrebo sing ala ngono kuwi umurmu ki pira to saiki malah takon umur barang ngopo to yuswamu pira jujur wae aku iso penasaran to penasaran niku tembung napa aku bingung yuswamu pira inggih menawi 50 kemawon sampun wonten ing atase wong wadon umure 50 parandene cerete ayu tek isih kaya ngono irungmu kok sontek to mboten niki alami ngoten lah ya ing atase aku lak kelingan kowe iki lak mbiyen lak selire si Dasamuka to Ngalengka Diraja selir Sriti to senes selire Dasamuka ing mapan ana ing Guwa Windu lah Anoman utawa Senggana ki bakal dadi dutane Sri Rama Wijaya tumuju marang negara Ngalengka kok ampirake ana ing Triwindu Guwa Windu oh iya Guwa Windu kok suguh wujude wowoan sing wis kok campur karo racun satemah Anoman biyen ki lak wuta ngono inggih menika sejarahipun lah ya ing atase kowe iki mungsuh kowe wong Ngalengka kok iso rabi karo abdine Rama Wijaya inggih wiwit menika nalika Kakang Anoman menika wuta lajeng dipun tambani kalian Garuda Sempati sak sampunipun biar padang ngertos gelaring kahanan lan prisa bilih kang racun menika kula lajeng Kakang Anoman menika ngamuk punggung Sora Tamtaha madosi kalian kula pinanggih wonten ing Guwa Windu lajeng kula dipun glandang rambut kula dipun seret dipun inggahaken wonten sak nginggile amben lajeng dipun pecuti dipun tetesi lilin nganti kaya ngono kuwi lah kowe kelaran lho mestine kowe sambat njaluk tulung karo wong liya mboten amargi dangu-dangu tek malah eco ya akhiripun lahir niku pun Purwaganti jenenge tek apik men anakmu Purwaganti wonten maknanipun maknane Purwa menika wiwitan ganti menika salin lairipun Purwaganti menika anyarengi salinipun saking jaman Ramayana dhateng jaman Mahabharata wulur elah nggih mesakaken para tani tak ngirim riyen kok lenggah to lenggah aku ki nun sewu ana tuwuh tandha pitakon akhire kowe iso omah-omah karo Anoman lho perkara jodho monggo kowe lak yo ngerti Anoman ki lak si kethek putih ya sowan taman Sinta dijak mulih nalika semana konangan Indrajit lan Tanting ayo wujude kuwi lak satu wujude kewan ing atase kowe ayumu kaya ngono tek iso gelem karo kewan ki nalare piye upamane kowe kumpul karo Anoman njur apa ora gila mboten gila tek iso ora gila amargi lampunipun mesti kula pejahi menawi dipun pejahi lak mboten ketingal ingkang krungu namung anggenipun merih
Pek iso merik, mboten merik wong jari kula suwek piyambak niki mau. Iya. Nganti saiki sih tresna ya karo Anoman nggih. Nyatanipun mriko nggih anggenipun ngayomi dumateng kula menika nggih kados mekaten tur ya wis anak-anak ya ora tresna niku dasaripun menapa ewadene wong omah wis mbrayah anake pirang-pirang putrane nek iso kegiwang karo wong liya nek ketok lamun to tiyang ingkang kulo ngoten. Apik iya iya. Sayang Prabu pendewu. Turun mring Marcapada yektine Pratapa mak kalian tiyang estri kaguangan geger ya kaguangan geger merga pangamu yaksa dawuh sing kepengin njaluk calon widodari satemah dewa ora ana sing monggo kuliya banjur Sang Hyang Girinata paring dawuh ora ana sing trep minangka dadi jago kejaba anak Anoman sing metu lanang. Tujune Sang Hyang Girinata karo Sang Hyang Narada ora prisa dewa ora ana sing ngerti lamun to kowe iki duwe anak lanang sing jenenge Purwaganti sing ngerti ya mung panyarian. Kira-kira kowe lila apa ora yen nganti anakmu dadi jago mongko mati ana kahyangan. Namung setunggal si Purwaganti menika yen ngantos cilik lara gedhe mati kula ingkang badhe kapitunan. Lah mula Kang mangkono kowe tak kabari luwih dhisik. Iki engko ora suwe mesti ana dewa sing tedhak ana kendali sada takon kelawan kowe utawa Anoman kowe duwe anak lanang apa ora. Yen ana dewa takon ngono gandeng dewane ya ora pirsa kowe kandha yen ora duwe anak lanang. Nggih dah ngaten lho. Lah iya. Wis matur karo Anoman kono. Lah mangke upami Kakang Anoman ndangun dumateng kula Sayem Praba kowe nek ngerti lamun to anakmu arep dadi jago sing ngabari kowe sapa. Yen nganti kula jujur bilih pinanggih kalian Bathara Penyarian mangke menti Kakang Anoman menika cemburu. Men ora sujana apa gunane sujana? Kowe kandha lamun to maca layang kabar. Layang kabar napa? Maca layang kabar Suralaya Pos ngono ya. Pos Kampling. Aja kandha lamun to ketemu karo penyarian cilaka geger anggene mah yen nganti pegatan aku malah seneng lho kowe, Mbak. Oh. Tempatnya.